bedane. Lah kok wonten bedane menika mantulan pundi? Ora ana bedane padha ayune. Lah nggih menika garwane sinten to ya? Aku tak takon. Tenane aku wis pirang-pirang dina ora sanding marang siramu Saskara. Aku kepengin nyanding marang siramu Saskara. Nyanding kados pundi to menika ingkang dipun wersakaken kan? Tenane aku pengen bola bali. Kepengin kula lados. Iya. Ya jeneng kados pundi Kang? Rak yo ora suwe to. Aku lan sirah iki ngladeni karo Kang Sedul Masuwe. Kaya dina iki kaya njaluk diladeni meneh. Kula gumun sanget lho Kang. Namapa nembe kemawon kula kalian panjenengan lados kalian Kang Garwa. Napa malah nyuwun kados mekaten. Singgo ini lan sioni. Kula Tenane yen to aku ki ngerti pasuryanmu sakloro. kados pundi? Aku kok pengen ngambung karo kowe terus. Nyambung jeng nyambung kok kados boten ngertos kalian garwanipun piyambak lho nggih. Wong aku iki mbono karo kowe perkara iki. Yo. Elingno. Mengko tak jae mlebu ning kamar. Kowe padha jaga ning Taman Sari. Aku tak wah. Jenengan nggih saged ngoten niku. Saged. Biasane tirono to yo. Kok turun Panggara enak-enakan garwane panjenengan lho. Ini lho yo. Karo kuwi. Aja meleh-meleh nyap-nyap ngono. Lah yen rupane ngene kok muni ganteng. Ngene lho yo. Aku bae garwaku wis aku lagi karo garwaku. Nanging beda iki jejara lelakine ora kaya sepunane. Salah bawan iki yo ngono Pak Sopir. Jenengan nggih ngoten lho yo salumrahe menungsa. Sedina iku pisan lho, sedina ping 7 kok. Lah wong karep kok ora dientuki. Lah niku kok garwa niku lho Ndara mesake Ndara. Apa kowe mau ae? Kok mau cedhak karo garwaku piye to yo? Lah pripun? Lha Kuwi to di. kowe ora atimu yen tak kene. Oh, kok ngaten to kan Mas jenengan. Nah, entuk sikil iki yo kene lah. Mbok ampun ngoten to Ndara kula niki tesih prawan. Bojo kaya ngono. Lah kok malah dicawake kuwi yo. Niki garwane pun mboten sago lho. Kudu gelem lah dikeraku. Oni, otak kawan. Iki garwane sago. Nyambung pipine sing deket iku kuwi. Hei! Sing dadarani kebo martuwe ki sapa? Kebo martuwe kuwi aku dudu kowe. Tenane aku ngembali karo kowe. Tenane aku midosa wong saka Mojopahit. Sing paling nyekel karo kowe. Awanke ning Mojopahit amarga wis wani mengkang pratan ning Mojopahit. Yen ngono karo oi pilih regane liyan bari karo aku. Pancen yen tokal den koyo ngene. Tan murunge kowe bisa mati sama tan. Macul kan.
kok menawa Legen Jauta tak ombenane. Dipun tepangaken kula Dayun Bapak Etul Kiyem. Dayun Bapak Etul Kiyem. Nyuwun sewu jenengan niku sinten nggih? Aku Joko Umbaran ngono. Kok ngantos tato areng kranjang nika larah-larahipun kados pundi? Aku lagi wae mentas tetandingan karo Kebo Marcrewet. Sampean gelut karo Kebo Marcuwet. Sampean niku pripun? Kebo Marcuwet niku Sekti Mahambara. Sekti Mahambara. Pindho Jauta Katon. Apa kowe ngerti pengapesane Kebo Marcuwet ngono Lho ya? sampean iku tatuan kajeng ngeten iki solani. Apa sing tak wedeni sih? Yen aku isih urip, aku ora mundur yen ngadepi karo Kebo Marcuwet. Sesantine jenengan mboten badhe mundur menawi mboten pertandingan Kebo Marcuwet. Ngeten. Piye Yon? Sampeyan niku isih gadah keluarga napa dereng? Aku isih duwe keluarga. Simbokku isih urip. Sinten asmanipun? Simbokku jenenge Ibu Jinggowati. Jinggowati. Iya. Lho kok kaimutan. Kula semanten niku Kebo Marcuwet nate seneng karo Jinggowati. Tau seneng karo Ibu Jinggowati. Nggih. Ngeten mawon. Nek sampean sewantun ngadepi Kebo Marcuwet. Perang gelut umpami kalah. Iya. Sambat mawon. Sambate piye ngono Yon? Ibu Jinggowati. Aku pamit mati. Dadi iku sambate karo kanggone aku. Ibu Jinggowati, umbaran pamit mati. Nah, ngaten ning pengapasane mboten niku tok. Lha apa neh Yon? Teng sungune. Sungu. Sungune sampean coklek. Oh, ngono. Ya.
aku matur nuwun karo kowe yo. Tak tantange kok Kok nggih. Kebo Marcuet. Ayo metu njaba yen panjenengan. Pawongan sing wendo rupa karo aku. Pancen kabeh tak temoho supaya aku bisa agar karo kowe ngono. Tenane kowe sapa? Aku Joko Umbaran Antasraya saka ing Mojopahit. Kowe wis tatu arang rancang. Ning yo kirepe sesumbar koyo ngono. Menawa patiku dudu saka tangan kula kanthi kuwi. Ayo balenono kanthi lawan aku. Maju legane ati. Waduh, Ibu Jinggowati. Umbaran pamit mati yo. Ibu Jinggowati. Umbaran pamit mati. Umbaran Wes piye kok yo kene nalikane kowe kapateni sambatu. Kowe muwuh karo Jinggowati. Ono kampungane apa kowe karo Jinggowati Umbaran? tenane aku anake Jinggowati. Kowe anak Jinggowati. Umbaran, Kebo Marcuet. yo kene kowe ora walaka. Amro kowe walaka karo aku ora bakal tega lan mentara watene lan naponi karo kowe Umbaran. Umbaran, Piye Kebo Marcuet? ora ndak selai nalika semono aku nate nandur tresna kawan wong tuamu Jinggowati ing dheweke nabi ing merga sapa gedene rasa tresnaku sak upadi wong tua wadon Jinggowati aku mubeng saged ing ora Umbaran, Piye Kebo Marcuet? kok menawa kanthi dalan iki kowe ndak usah dan ndak terkenyang wong tuamu gelem napa karo aku. Aku gelem mbok usadani. Nanging aku njaluk bebono karo kowe. Kowe jaluk bebono apa? Aku wis ora kuat ngadeg meneh. Aku njaluk gendong ngono. Muga nyang gegerku ndak kanthi nang kabupaten berarti Oh, kowe Marcuet. Kebo Marcuet wis mati. Mula kanthi kuwi, kowe minangka dadi paseksen. Wiwit dina iki aku bakal jumeneng ratu ana ing Grati kanthi jejuluk Wurubisma Menak Jingga.